Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. Na'imu ahlil jannati, utawi iki iku kenikmatane ahli swarga. Qala Allah Ta'ala wis dawuh sapa Allah Ta'ala halim haluhur Allah. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Surat Al-Insan ayat 20. Wa idza ra'aita lan tatkala ningali sapa sira thamma ing dalem mengkono-mengkono swarga, ra'aita ningali sapa sira na'iman ing kenikmatan wa mulkan lan ing kraton kerajaan kabira kang gedhe. Wa suwaru hadzal mulki utawi pira-pira gambarane ikilah kerajaan wan naimi lan kenikmatan iku muta'addidatun kawilang-wilang. Faminha mongko iku setengah saking suwar utawi annallaha astuhuni Allah subhanahu wa ta'ala subhanahu kelawan nyucikaken Allah wa ta'ala lan harih mauluhur Allah ja'ala wis gawe sapa Allah lahum maring ahlil jannah khailan ing jaran makhsusatan kang tertentu yarkabunaha kang numpak sapa ahlul jannah ing khail fi mawaqiba kabiratin ing dalem pira-pira golongan kang gedhe azimatin kang agung. Anil Hasanil Basri wis den riwayataken saking Al Hasan Al Basri apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna adna ahlil jannati manzilatan. Inna adna ahlil jannati istuhuni luwi andap-andape ahli swarga apane manzilatan pangkate iku alladzi yarkabu wong kang numpak sapa alladzi fi alfin ing dalem 1.000.000 min khadamatin saking pira-pira wong kang ngladeni minal wildani saking pira-pira bocah cilik swarga al mukhalladina kang langgeng kabeh dilanggengno kabeh ala khailin ing atase jaran min yaqutin saking yakut ahmara kang abang laha iku tetep keduwe khail ajnihatun utawi pira-pira suwiwi min zahabin saking emas wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira
an Abdurrahman bin Sa'idah wis den riwayataken saking Abdurrahman bin Sa'idah qala sapa Abdurrahman bin Sa'idah kuntu uhibbul khaila kuntu ana sapa ingsun iku uhibbul khaila uhibbu demen sapa ingsun al khaila ing jaran fakultu monggo ngucap sapa ingsun ya Rasulullah hu Rasulullah hal fil jannati khailun ana ta fil jannati iku tetep ing dalam swarga khailun utawi jaran faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam in adkhalaqallahul jannata lamun in adkhalaka lamun nglebokaken ing sira sapa Allahu Allah al jannata ing swarga kana mongko ana laka iku keduwe sira fiha ing dalem jannah apa farasun jaran min yakutin saking yakut lahu iku keduwe faras janahani utawi suwiwi loro yatiru bika yatiru kang mabur apa faras bika yakni maburna sira haitsu syi'ta ing dalem endine panggon kang karep sapa sira wa qala Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min na'imi ahli jannati iku setengah saking kenikmatane ahli swarga annahu mutawi setuhune ahli jannah yatazawaruna iku saling ziarah sapa ahlul jannah alal mataya ing atase pira-pira tumpaan wan nujubi lan pira-pira hayawan kang bagus wa annahum lan setuhune ahlal jannah iku yu'tauna diparingi sapa ahlul jannah yaumal qiyamah ing dalem dina kiamat bi khailin kelawan jaran musrajatin kang dikei aba-abahan yakni dikasih pelana kuda muljamatin kang dikei lis la tarusu ora nelek apa khail wala tabulu lan ora nguyu apa khail fayarkabunaha mongko numpak sapa ahlul jannah ing khail hatta yantahu hingga tumeka sapa ahlul jannati haitsu sya'allahu ta'ala haitsu sya'allahu ing dalem di panggonan sya'allahu kang ngersakaken sapa Allah taala halimah luhur Allah wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala lan misdawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati istune iku tetep ing dalam swarga la syajaratan wit yakhruju kang metu min a'laha saking dhuwure syajarah apa hulalun pakaian pira-pira pakaian wa min asfaliha ay yakhruju min asfaliha lan metu sangka ngisore syajarah apa khailun jaran min zahabin saking emas musrajatun kang dikei aba-abahan muljamatun kang dikei lis min durrin saking mutiara wa yakutin dan yakut la tarusu ora nelek apa khail wala tabulu lan ora nguyuh apa khail
laha iku kedue khail ajnihatun utawi pira-pira suwiwi khatwuha kang utawi jangkai khail jangkane iku maddul basari sak dawane mripat fayarkabuha mongko numpak ing khail sapa ahlul jannati ahli swarga fatatiru mongko mabur apa khail bim kelawan ahlul jannah haitsu sya'u ing dalem endi-endi panggenan sya'u kang ngarepna sapa ahlul jannah fayaqulul ladzina asfala minhum darajatan fayaqulu mongko ngucap sapa alladzina asfala wong akeh kang ono yakni kanu asfala jadi alladzina kanu asfala buang kanu alladzina wong akeh kang ono sapa alladzina iku asfala luwe andap minhum saking ahlil jannah apane darajatan pangkate ya Rabb hu Gusti bima kelawan apa balagha tumeka sapa ibaduka pira-pira kawula panjenengan hadhil karamata ing ikilah kemuliaan kullaha yos kabehane karamah fayuqalu mongko diucapaken lahum maring alladzina kanu asfala apa ucapan kanu ono sapa ahlul jannah sing luwih dhuwur pangkate niku iku yusalluna salat sapa ahlul jannati bil laili dalam waktu wengi wa kuntum hale ana sapa sira kabeh iku tanamuna turu sapa sira kabeh wa kanu lan ana sapa ahlul jannah iku yasumuna poso sapa ahlul jannah wa kuntum lan ana sapa sira kabeh iku takuluna wa kuntum lan hale ana sapa sira kabeh iku takuluna mangan sira kabeh yakni ora poso wa kanu lan ana sapa ahlul jannah iku yunfiquna nafaqaken bondone yakni sedekah sapa ahlul jannah wa kuntum lan ana sapa sira kabeh iku tabkhaluna wa kuntum lan hale ana sapa sira kabeh iku tabkhaluna medhit sapa sira kabeh wa kanu lan ana sapa ahlul jannah iku yuqatiluna perang fisabilillah wa kuntum hale ana sapa sira kabeh iku tajibununa jereh yakni lecek sapa sira kabeh insyaallah. Jadi nanti di surga itu ada pohon yang dari atasnya keluar pakaian-pakaian. Jadi wis gak kate tuku. Wis ana uwit khusus tanduran yang dari atasnya keluar pakaian-pakaian yang terbaik untuk dikenakan di surga. Sementara dari bawahnya itu akan keluar kuda dari emas yang diberi pelana, sudah ada pelananya, sudah ada penutup kepalanya, sudah ada kendalinya yang terbuat dari mutiara, yakut dan tidak buang air. Ndak padha karo jaran donya, nek jaran donya nelek terus kotorane sak embong-embong. Tapi kalau kuda di surga tidak mengeluarkan kotoran, tidak kencing. Tidak kencing. Nah, kemudian ada sayapnya.
tidak sama dengan kuda di dunia. Dan sekali terbang itu satu kali langkahan itu sangat jauh jaraknya, bahkan langkahnya itu bisa terbang sampai sejauh pandangan mata. Sejauh pandangan mata. Nah ini nanti yang akan dinaiki oleh ahlul jannah. Kemanapun dia mau pergi terbang menggunakan kuda tersebut. Nah, nanti ketika penduduk surga yang tidak mendapat fasilitas itu karena pangkatnya lebih rendah, mereka akan bertanya, ya Rabb, kok bisa mereka ini mendapatkan kemuliaan seperti ini? Punya amalan apa mereka ini? Kok sampai bisa mendapat fasilitas seperti itu? Maka dijawab oleh Allah Ta'ala, kanu yusalluna bil laili wa kuntum tanamun. Biyen di dunya wayahe awakmu turu ngorok, mereka itu tak bangun sholat malam, tahajud. Mulai tahajud niki penting. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Saking pentingnya sholat tahajud sampai Nabi SAW bersabda, "Sholli minal lail walau kahal bisyatin." Sholatlah di waktu malam walaupun sebentarnya seperti sebentarnya orang yang memerah susu kambing. Dari pentingnya tahajud. Nah, tahajud itu kalau untuk Kanjeng Nabi wajib, untuk umatnya sunnah. Ya. Sunnah tapi pahalanya luar biasa. Panjenengan lihat sirahnya, sejarahnya para wali itu tidak ada yang tidak qiyamul lail. Tidak ada yang tidak tahajud. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dalam manaqibnya disebutkan riyadhahnya 40 tahun yusallis subha biwudu'il isya. Salat subuhnya dengan wudu waktu isya. Artinya apa? Dari sejak isya sudah full ibadah sampai subuh tidak berhenti. Itu 40 tahun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Nah, kita latihan terutama thalabah, anak-anak santri pondok kalau mau dapat futuh dari Allah, gampang ngapalno pelajaran, gampang faham, upayakan kita melatih diri sholat malam walaupun cuma 2 rakaat, 4 rakaat. Latihan. Jadi tahajud itu bisa apa saja, tidak harus usolli sunnatat tahajudi. Yang disebut tahajud itu adalah sholat nafilah, sholat sunnah yang dilakukan di malam hari setelah bangun tidur. Kalau tidak bangun tidur itu namanya qiyamul lail, kalau tanpa tidur. Kalau tahajud itu harus pakai tidur, walaupun sebentar, walaupun cuma 5 menit. Tidur sebentar, bangun. Kemudian misalnya sholat tahajudnya pakai witir. Ya witirnya itu disebut tahajud ketika dilakukan di malam hari setelah bangun tidur. Nah, minimal 3 rakaat. Kalau bisa 11 rakaat ya lebih bagus. Kalau bisa ditambah yang lain-lain boleh. Ya, yang penting sholat sunnah. Itu kalau bisa latihan, terutama santri-santri ini riyadhahnya, tirakatnya kalau bisa pakai tahajud. Walaupun sudah mendekati waktu subuh, yang penting masih di malam hari. Ini pentingnya tahajud.
Kemudian didawuhkan lagi sama Allah Subhanahu wa taala, dulu mereka itu di dunia puasa, ahli puasa. Sementara kalian tidak berpuasa. Ketika mereka puasa sunnah, kalian tidak berpuasa. Jadi poso itu ya termasuk tirakat. Yang banyak itu model tirakat itu pakai puasa. Tapi duduk poso mute, jangan puasa wisol nyambung itu gak oleh. Ono wong golongane kanuragan poso sing nyambung. Gak mokel-mokel itu ndak boleh, haram. Ya, puasa tapi tetap waktunya berbuka ya berbuka. Nah, karena puasa khususnya anak santri ini penting. Insya Allah kalau ahli puasa syahwatnya ndak gampang naik. Ya. Tidak gampang syahwat. Syahwat itu tumbuh karena orang perutnya kenyang, tidak berpuasa. Nah, makanya Kanjeng Nabi SAW itu dalam masalah hadis soal pernikahan, fa illam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Jadi ketika Nabi ndawuhi para pemuda-pemuda dari umatnya dianjurkan untuk menikah, karena menikah itu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, bisa menutup mata dari melihat wanita yang haram dan bisa menahan kemaluan kita dari perzinahan. Tapi yang tidak mampu fa'alaihi bisawm, hendaknya berpuasa, karena berpuasa itu bisa menjadi benteng yang melindungi kita dari perbuatan-perbuatan yang haram. Dulu mereka di surga itu ahli sedekah. Wa kanu yunfiquna wa kuntum tabkhalun. Mereka ahli sedekah tapi kalian kikir, medit, meleki. Karena memang surga itu adalah darul askhya, tempat untuk orang-orang yang dermawan. Bukan darul bukhala, bukan tempatnya orang-orang yang kikir. Wa kanu yuqatiluna wa kuntum tajibunun. Dulu mereka berani membela agama Allah, ahli jihad fi sabilillah, qital fi sabilillah, tapi kalian orang-orang yang penakut, tidak berani berhadapan dengan musuh membela agama Allah. Karena amalan-amalan inilah mereka diangkat setinggi mungkin derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala di surga. Wa min na'imi ahlil jannati, lan iku setengah saking kenikmatane ahli swarga, utawi dzalikan nidaur rabbaniyu, utawi dzalikan nidau mengkono-mengkono undangan ar-rabbaniyu kang bangsa pangeran, alladzi yaqulu kang ngucap apa nida, ya ahlal jannati, hu ahlu swarga, fayaquluna mongko ngucap sapa ahlul jannah, labbaika rabbana, labbaika yakni kelawan nyembadani undangan panjenengan, rabbana hu pangeran kaula, wa sa'adaik, itu sama maknanya labbaik dengan wa sa'adaik. Wal khairu tawi kebagusan iku fi yadaik, tetep ing dalem kekuasaan panjenengan. Fayaqulu mongko ngucap mongko dawuh sapa Allah, hal raditum, ana ta ridha sapa sira kabeh. Fayaquluna mongko ngucap sapa ahlul jannati, wa ma lana la narda, wa ma utawi apa iku lana kedue kita, la nardo hale ora ridho sapa kita, waqat a'taitana lan teman-teman sampun paring panjenengan ing kita, malam tu'ti ma ing perkara lam tu'ti kang ora paring panjenengan, ahadan ing suwiji min khalqika saking makhluk panjenengan. Fayaqulu mongko ngucap sapa Allah taala,
ala u'tikum ana ta ora paring ingsun ing sira kabeh afdhala ingkang luwih unggul min dzalika saking mengkono-mengkono perkara sing wis diparingna Allah saking mengkono-mengkono i'ta utawa saking mengkono-mengkono ata'illah fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala uhillu nurunaken sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ridwani ing pira-pira keridhaan ingsun fala askhatu mongko ora bendu sapa ingsun alaikum ing atase sira ba'dahu ing dalem sakwise ridwan abadan ing dalem selawase. Masya Allah. Nanti ada yang lebih indah dari sekedar kenikmatan-kenikmatan seperti kuda tadi, yaitu an-nida'ur rabbani, panggilan Allah Ta'ala. Ketika Allah bertanya kepada ahli surga, hal raditum, dipanggil ya ahlal jannah, wahai ahli surga, hal raditum, apakah kalian sudah puas dengan pemberian saya di surga? Maka mereka menjawab, wa ma lana la narda wa qad a'taitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Bagaimana kami tidak puas, bagaimana kami tidak ridha, sementara engkau telah memberi kami apa yang tidak engkau beri kepada orang lain. Engkau berikan kepada kami yang lebih indah dari semua yang engkau berikan kepada makhlukmu. Maka Allah Ta'ala berkata kepada mereka semua, ada yang lebih istimewa dari itu. Masih ada yang lebih baik dari semua kenikmatan itu. Apakah itu? Yaitu ketika saya ridha kepada kalian semua, sehingga tidak ada lagi murka dari saya terhadap kalian. Masya Allah. Apa arti kenikmatan surga dibandingkan dengan ridhonya Allah kepada kita? Lewat itu semua nikmatnya surga dibandingkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. An Abi Hurairah tawis dan riwayataken saking Abi Hurairah anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala wis dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yunadi munadin, yunadi wis undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang, innalakum stuhune iku keduwe sira kabeh antasihhu yen to waras sapa sira kabeh, fala tasqamu mongko ora loro sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase, wa innalakum wa innalan stuhune lakum iku keduwe sira kabeh antahyau yen to urip sapa sira kabeh, fala tamutu mongko ora mati sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase, wa inna lakum lan stuhune iku lakum keduwe sira kabeh antashibbu yen to enom sapa sira kabeh, fala tahramu mongko ora tuwek nemen sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase, wa inna lakum lan stuhune iku lakum keduwe sira kabeh antan'amu yen to enak-enak sapa sira kabeh, fala tabasu abada mongko ora rekoso sapa sira kabeh abadan ing dalem selawase, fadzalika mongko utahe mengkono-mengkono nida iku qauluhu ta'ala, dawuhne Allah Ta'ala, wa nudu lan diundang sapa wong akeh antil kumul jannatu yen to mengkono-mengkono swarga uristumuha iku den warisi
sapa sira kabeh ing jannah bima kuntum ta'malun, bima sabab perkara kuntum kang ana sapa sira kabeh iku ta'maluna nglakoni sapa sira kabeh ing ma. Surat Al-A'raf ayat 43. Masyaallah. Jadi nanti ahli surga akan ada munadin yang memanggil-manggil mengatakan kepada mereka, kalian semua sesungguhnya kalian semua akan sehat terus dan tidak akan pernah sakit selamanya. Sesungguhnya kalian akan hidup terus, tidak akan mati selamanya di surga. Dan sesungguhnya kalian akan muda terus, umurnya tidak akan pernah lebih dari 33 tahun. Dan tidak akan pernah tua selama-lamanya. Dan sesungguhnya kalian akan merasakan nikmat di surga. Tidak ada lagi kesusahan, kalian akan bahagia seterusnya. Itulah yang dimaksud dengan dawuhnya Allah Ta'ala, wa nudu antilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam.